papeling diaturke buka saka ketimpung tinamel balungan jangkep saut bonang baru dados ya. Santai, Pak. Masuk kartu kuyo Jakarta Ijeng Bali Mas Lantos Regen Jari Jotangan Bapak Suman Bapak Gunung Kades dalasan warga masyarakat ngambakan monggo katur panjenengan. Ing satawis mboten kathah ingkang kula aturaken dhateng briyanya Bapak Lurah, Pak Edi lan mugi ngrambah sedaya warga masyarakatipun insyaallah dalu menika estu-estu syukuri nikmat ingkang dipun paringaken Gusti Kang Agung insyaallah panjang kahipun
tansah kinabulan ring Gusti Kang Maha Agung pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman selamat sedayanipun. Amin. Nggih. Sego kupat sego liwet ambung selamat. Iki sak kembang wong nandur ki bakal ngunduh, wong utang bakal nyaur, wong nyilih bakal mbaleke karo nuretane ben munggah aku tembang baik. Yo, kaya apa? Monggo derek jengkar jenengan Mas Titik Duduk. Sembah nuwun Mas Pito.